Ngapa kok maju ora? Kok tak keplandasmu lho, Tru. Ngapa kok mundur ngapa? Ayo maju ora. Ngapa kok mundur ngapa? Ayo maju ora. Kok tak keplandasmu lho, Tru. Tangane wis mulai medhun. Ngono madhes ngono modar tenan aku. Ha ngono omong. Lha Gong wis eling lho, Gong. Wis gelem lejar penggali wis ngono. Men sasisanke wae. Karepen nuthuk sirahku modar mbok malahane matiku diuntapke karo ndaraku sing tak tresnani dhewe. Waduh. Njuk ngalem. Bareng tangane medhun kok ndaraku sing tak tresnani dhewe ora. Ape apa nang ngono kuwi? Mbok ngendikan. Bagong. Nun. Maju rene. Kula tak teng mriki mawon. Adi mundur ta, Mel. Ki tangane isih ketok e. Cangine ming cangkeme tok. Ora sembodo. Maju rene. Rodo nyaket. Apa? Rodo nyaket. Nggih. Tonyo. Ora. Terane. Ora. Yakin? Iya. Nganggere nonyo sumpah sih. Kau ora sumpah. Sumpah aku ora bakal miloro karo kowe. Wah, aku wonge ora bakal tegel karo kowe. Rene oke wis. Aduh. Ngopo karengan ketimbangane Ndara Werkudara. Modar kon bali ra minggat-minggat malah jingik. Ketimbangane Ndara Werkudara modar. Rene. Nggih, yang ngapunten ayo ora ana sing wani nglejarke penggalihe Ndara. Aku susah ngertos. Sopo yang bakal tak dawi supaya daup karo anake Janaka. Lagi tak pilih-pilih. Nggih, mulane ning aja dienggo susah. Nek dienggo susah niku ana kawan melu susah ya, Tru. Ya, Tru ya. Ora asuh. Ben wae ora klop karo aku pokoke kuwi. Tru, dewange kok nek entuk apa-apa tak moh ora. Kula niku ya susah, bapak ya nangis, Petro ya susah. Iya. Nggih. Nek bareng aku krungu suaramu, arepa kowe ora ngecul. Arepa kowe ora nganggo bahan lawakan. Wis mulai anggere-ngene delok Werkudara neng ati marai seneng. Nggih. Marai aku ilang susai. Nggih. Aku iki ana dhuwit 500 tampanono. Apa to? Aku ki wonge ora blereng bondo donya. Ning iki tak paringi mboten. Yakin sumpah. Tak gawake pokok, tak gawane dhewe. Lah kowe mono apa iki menggo acting e. Tambani ora. Kula niku mboten wonten niku carane Ndara. Kula mau napa sing kula lakoni niku mligi nindakake kewajiban. Nek meng terus dituku nganggo dhuwit, mengke terus meng tuman. Kula pendak-pendak ngadem Ndara Werkudara, mesti mengke terus meng njaluk dhuwit. Elek kula teng mriku niku, mula kula nek diparingi mesti ora tau gelem. Ampun tambun kaya ngenti. Yo aja. Napa Gong? Diblerek kanggo kuku Pancanaka. Tambani ora. Tambani ora. Nek ora ya wis ora dadi ngopo. Sik to.
ditekke tenan. Wah. Lha. Aduh. Truk. Dasku truk. Lah piye? Tukono counterfeit. Oh iya. Counterfeit. Sing dingin ya truk Larang kae, Gong. terus saged to. Ora masalah. Oh iya. Wah, jan malah ndoro iki ngeplak Bagong barang dadak golek counterfeit-nya wis kecekelnya. Tuliske. Tuliske terus. Ya. Semi. Delok. Iki Ngandel ora. Kowe iki mesti ngono kuwi ya, Truk. Counterfeit. Iki rak tulisane oleskan sebelum dipakai. Ki nek nganti bumbunanku mencelat ngono. Antel sirahmu. anane salep iki kok ya iki ora. Gal. Nih, dadak loro nih. Yo tambani. Lho, pinten? 500. Wah, berarti 650. Salepe 150 Wah, caidan. Jaluk imbuh kok werna-werna. Didum sing adil. Karo dulur-dulure bapakmu iki wenehi. Mel. Kentuk Den Skandara 75. Bagong kuwi wong kene kono iki Semar iki dianggep budhek apa piye? Wis ben. Dosane men disandang. Tak sandange. Ming dosa ya. Kulino aku men. Piye terus piye? 75. Kowe kan ngagake kowe selawe didum wong 3. Yo. Ya wis tak trimo ya, Gong. Heeh. Reng njaluk ora? Njaluk no. Oh, tombo sirah ketiban tangane Ndara. Metro iki ana dhuwit 5.000. Lah turun ngene kok. Mulane anake ya kaya ngono kelakuane. Tambani. Ayo tambani. Wis sah. 5.000 didum wong loro. Jaluk ora rek, jaluk no. Ki ana Den 1000. Wis terserah sak paringmu. Wah, kari dhewe iki wis. Lho, kok nggawa loro 500-an loro? Oh iya wis. Es njaluk dhewe ya. Dara. Oh. Bagong diparingi kok kula mboten ta Dara, panjenengan kok pilih kasih. Wah. Kare wonten dawuh. Aku gelem menehi kowe dhuwit luwih saka Bagong. Nggih. Wah, ning mramatamu gantinen sik. Diganti napa? Ganti neker. Kelereng. Mengko rak saya apik. Apa wene ana rating Honda 70. Sing ngomong Bagong. Sing muni rating cangkemmu ha. Matane kakane kaya rating. Puas kowe. Nyakit ora njaluk ora apa-apa. Gusti Maha Adil mesti bakal maringi karo umate. Waduh. Kula namung komanan kalih dosa. Wah, Bagong. Semar mbok wenehi 20. Semar iku nek nyekel ditoke-oke sok tiba. Matane wis matamu karo wong tuwa kok anu mripate wis lamur. Niku asline kula paringi 300 ning kula betake. Dhewe mung butuh tuku tes ya, Man. Apa? Tes. Tes ki apa? Kuwi lho sing
Wedang dihiasi lho. Es teh. Tes dengkulmu melocot. Ini kalau kakek rong puluh ini iso tanduk ping papat. Ratu kuwi nyembah. Oh nggih. Ratu kok tok jak salaman. Keakraban sinuwun. Duapure ora. Njur anggepe ratu kuwi karo kowe iki derajate adoh kok akraban. Weh, dhek kudu sadar mbiyen ki dadi ratu mergo tak coblos. Ha iya. Kudu merakyat dadi tidak salaman masyarakat ki aja lara ati. Aku ora lara ati, Bagong, mung tata. Modar ora weh. Ngopo iki? Ngidak sekrup aku. Kraton kok ana sekrup ora. Sesuk meneh aja ya Bagong. Nggih, mboten. Rarjo sak praptamu. Wilujeng bekti kula sinuwun. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Petruk slamet tekamu. Wilujeng Den bekti kula kunjuk. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Bagong slamet tekamu. Bagong slamet tekamu. Gong ora gawe masalah. Jak salaman ra gelem e. Lah wong piyayi kok tok jak salaman ora gelem. Semaur sing apik. Mengetunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Penakno. Pun penak. Wis penak kok. Wis. Petruk kantong bolong Pandara Arja sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Bagong slamet. Nun, Bagong slamet. Pangetunipun sinuwun Mandura wilujeng nering sambikala kepareng langantaran sembah pangabekti kula kunjuk. Wah edan jangkep tata krama ukaramu. Pangetunipun nggih. Prayoga nuwun mulunggu. Sampun boten kirang prayogi. Sampeyan nggih disekecake nggih? Yo. Pun asal unjukan? Durung. Sami. Petruk Padhararja. Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong Padhararja. Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Petruk wonten dawuh. Eneng apa Petruk teka sira sowan mangka tanpa tinimbalan Panakawan? Oh. Drama punapa ta mirah ingsun prihatin Mas Bagong mijil Duda tanpa karya sangkang rinemekan Gusti gelong reno sak sekarnya Panakawan ana apa dene sira tak timbali malah nangis Petruk matura ya gene ana lakon apa Panakawan Nuwun pangapunten kula niku jane mboten kuat ngampet rasa panjenengan paring dawuh Petruk ana apa mergi kanan karang kadempel niki peteng ya Gong heeh wong listrike mati Anggere entuk-entukan ratake kowe yakin. Kowe ora mbantu kok.
Peteng sebabe apa? Merem. Sik, menengo sik. Engko tak nehi kalodhangan, tak nehi wektu ndagelo sak pol-polmu. Niki meneng sik. Siap. Paham? Paham. Diem. Oke. Menak entuk dum berdua. Ya. Mboten kanyono-nyono napa sinuwun Puntadewa niki mboten mireng kabar. Ora Petro, Ndara Werkudara mboten mireng. Ora. Ndara Janaka mboten mireng. Ora Panakawan. Pun anten sesasi niki bapak niku gerah. Syukur, mula nek mangan sikatan. Bapak niku gerah. Pun bapak niku ora iso napa-napa men nglekar teng amben. Nek didelok niku ragane kaya wis ora duwe nyawa ming mripate kedap-kedip. Pun bola-bali kula bali Bagong niku mbudidaya goleke tamba ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Mula kula gentenan kalih Gareng kalih Bagong niku nunggu bapak. Bareng ngonten bapak niku dek malam Selasa kliwon niku tengah wengi niku dehem monggo biasane ngombe niku kudu diselang. Niki lho nek mboten percaya buktine Bagong niki sing sok nyelang. Maem ya wis ora iso, mimik ya wis ora iso. Bola-bali ming ambegane saya sero ngorok teng mriki niki mergo kean udut. Iya. Lah tengah wengi malam Selasa niku bapak niku paring dawuh kalih kula, kalih Gareng, kalih Bagong. Bapakmu dawuh kepiye? Destun temen Pandhawa nganti ora ngerti ento Kakang Semar nandhang raga. Werkudara Kakang Semar lara banget. Wah, Petro ora wadul, ora matur karo pepunden Pandhawa. Lagi saiki kowe matur. Petro mbok ya sowan ning Madukara. Kok kebangetan temen Kakang Semar nandhang gerah kok kowe ora matur karo pepunden. Repot. Sibuk. Lah saniki kula matur bapak niku paring dawuh. Truk. Kowe sowan ning pepunden Pandhawa. Aku nyuwun pepunden Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Ngoten niku. Ora kena gotang Pandhawa kudu jangkep 5. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa, Ndara Puntadewa mundi pustaka Jamus kelima sada kuwi dadi srana mbok menawa nggonku Waluya Nirmala Temah Jati, Jati Temah Mulya ngoten niku. Mula sowan kula mriki diutus kalih bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Sakaken bapak Ndara, awi kula derekke rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada jangkep Pandhawa gangsal. Nek panjenengan mboten rawuh teng Karang Kadempel yakin bapak mesti sedo. Ya, Kang. Mergo bapak wis mboten gadahi kekuatan babar blas. Pun kula Yasin keping 3 lho. Nek mari ya bek mari, nek sehat ya gek sehat. Ning ora ana undhane babar blas. Winganane bengi dek Petro mboten nonton kalih Gareng ya mboten nonton kula wis omong karo bapak, Pak, mati ya mati ning warisan didum sik. Aduh paraimu lho kowe. Tak dupak genti. Lho. Bapakne kok ngame-ame warisan supaya aja nganti congkrah, Truk. Bapak wis kaya ngono wis ora iso piye-piye. Nek bapak ngerti sek ngono ya. Piye lek arep ngedum warisan? Kowe mesti malak, Gareng kae meneh, arep cilik ning Mecakil kae. Mesti apa-apa dihaki. Aku entuk apa? Aku ki mung wong sarwa ngalah. Omahe mung manggon ning pawone bapak aku ki. Ya mesake kok. Kowe njaluk bapak, ora tau dikeki.
Petro dalem mundur sikik. Mundur kok. Lah. Ngapae? Ratu dilungguhi sikile ora? Sorry. Ora sengaja kok ya. Salahe nang kono. Loh, dhisik aku. Oh iya, Dek. Ngapunten. Kowe tak jarwani ya Petro. Nggih. Yen to bapakmu mbutuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora kelakon. Lho. Sebabe mara sawangen kadangku ingkang mapan ning pepungkuran iki etungen cacahe pira? Ditunggu. Ji, ro, lu, pat, mo. Lho kok 6? Iki rasa. Kowe kok nang kono ta, Yem? Ngisru-ngisruhi pikiran kowe. Minggir. Ora wayahe kok ceniningan nang kono. Tunggal kalih 3 sekawan. Tuh, jiro lupat. Lho, kok mung papat, Tru? Papat. Kok namung sekawan? Kowe tak kandhani ya Petro. Nggih. Kadangmu utawa pepundhenmu ya kuwi Yayi Sedewa ninggal praja. Lho. Sebabe merga didukani kelawan bendaramu Jodipati. Lah kok iso didukani sebabe apa? Merga Sedewa nggondheli pustaka Jamus kelima sada. Lah pustaka ajeng dipotong pundi? Disuwun ngampil Koko Prabu Ndarawati. Lah kok Sinu Ndarawati ora ana? Petro ora seru-seru. Aku nek tok oyak kaya ngono kuwi gendandapan Petro. Ratu gendandapan. Merga Koko Prabu Ndarawati rawuh ana ing negara Ngamarta nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada. Pandhawa nyaosake marang pusaka marang Koko Prabu Ndarawati nanging mung Sedewa ingkang nggondheli. Oh, dong kula. Dodok seleng perkara kula wis paham. Dadi Ndara Sedewa niku nggondheli pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Mergo ajeng disuwun ngampil Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah Sinuwun Prabu Ndarawati alasane napa? Dasaripun napa kok nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada? Mergo Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus kelima sada. Terus alasane Ndara Sedewa ora ngentukake merga pusaka kuwi dadi pusakaning Pandhawa lan pusakaning para kawula. Pustaka kuwi penguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus kelima sada, wong kang ora seneng marang para Pandhawa nggone bakal gawe sengsaraning para Pandhawa angel mijet poe ngranti suwe banyu sinaring Petro. Oh bener. Bener niku. Mula pusaka niku aja nganti pisah karo pepundhen kula para Pandhawa. Pusaka niku mboten pusaka bain-bain. Nek Pandhawa koncatan pustaka Jamus kelima sada, Pandhawa niku dadi ora duwe kekuatan, apes kekuatane. Nek ana wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijawa ngranti suwe banyu sinaring niku pas. Ngendikane Ndara Sedewa niku bener. Mula Sedewa tumuli nggondheli. Lah niku bener. Nanging ngertiya sing nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada kuwi Koko Prabu Ndarawati. Koko Prabu Ndarawati ki sembaning para Pandhawa. Nek cara kula mboten nyawang sembahan. Nek nyuwun ngampil ya nyuwun ngampil sanese pusaka, ana jeneng pusaka kok disilih ki cara pundi? Sing jeneng pusaka niku duwe daya, niku merga diasta dening Kang Kagungan. Pusaka kok disilih-silihke niku mboten ajeng ana dayane. Dadi nek Sinuwun Ndarawati nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada supaya dadi kinarya nambak rengkaning praja. Kula nuwun sewu. Niku gek-gek ming alasan. Mula Ndara Sedewa nggondheli niku wis pas. Lah kok terus dadi iso lunga? Merga didukani karo bendaramu Jodipati. Ndara Werkudara. Iya, Petro. Terus karo bendaramu Werkudara ditundung lunga. Minggat. Ngaten. Iya, Petro, kowe kok ngerti. Lah biasane Ndara Werkudara niku karo anak-anak ya ngoten niku kok. Antasena tukake rokok, ora gelem, Pak. Minggat. Wonten niku wis biasa kula niku wis weruh bola-bali wong kula ngomong Ndara Werkudara kuwi cilik nganti gedhe kok dadi kula ngerti lagak lagu lageane. Dadi Ndara Sedewa niku lunga saka negara Ngamarta merga Ndara Werkudara. Iya, Petro, Gong. Ana masalah iki. Piye? Ndara Sedewa lunga, Pandhawa ora ganep 5. Masalahe kok lunga? Lah kowe iki ngrungokke ora?
Aku turu Iki ngantukan. Anggere ya iki ngantuk aku nek bar jam 12 ora ngantuk. Oh. Mergo maling. Wah. Maling dengkulmu mlocot ora. Iki ana masalah. Masalahe Ndara Sedewa lunga. Sing marahi lunga Ndara Werkudara. Mergane didukani. Masalahe Ndara Sedewa iki nggodani Pustaka Jamus Jimat Lesata. Dis. Goblok banget ora. Aku wis omong akeh banget mau mbok ngrungokke. Aku makler. Ya nyun ngapura dadi Ndara Sedewa lunga sing nundung Ndara Werkudara. Heeh. Mbah, masalahe apa? Tak urus iki, Tru. Ya. Mundur. Ya. Kula tak takon karo sampean. Wah, Bagong wong edan karo Bendara nuting-nuting. Sampeyan ngaku aja goro, satriya iki nek goro cetel kasatriyane. Perkara apa? Kowe nundung Sedewa, ha? Kowe nundung Ndara Sedewa apa ora? Wah, iya. Dasare apa aku tak takon? Sedewa wani karo aku. Dikandhani ora nggugu, aku wegah duwe dulur yen dikandhani ora nggugu. Tak tundung minggat. Terus saiki nek nganti Ndara Sedewa minggat, Pandhawa ora jangkep 5. Monggo Semar loro, isane mari nek Pandhawa rawuh 5, cacahe ning Karang Kadempel. Nek nganti meng 4. Nek nganti Semar, endi Pandhawa? Jero lupat ceksek ngono piye? Hah? Ora mikir to kowe? Kula kandhane nggih, Den, Pandhawa niku aja nganti godhang. Merga Pandhawa niku nuwun sewu, 5 cacah iki wis ngrambangke dhewe-dhewe. Ndara Puntadewa kuwi nuwun sewu. Sing barep kuwi nglambangke Ndara Puntadewa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak ala, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik, lahir batin, manembahe taberi. Nyembah karo sing gawe urip. Mula Ndara Puntadewa ki perlambang wong sing manembah karo sing ngakarya jagat. Sampeyan ki kasantosan. Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh wis lambangke dhewe-dhewe. Kok dadi Ndara Sedewa kok tak tundung lunga? Wah, Bagong ora basa aku iki bendaramu. Kowe kudu nganggo tata krama ora basa karo aku. Tuwa sapa Werkudara, Bang? Tuwa kowe. Nah, aku ora basa ora masalah. Ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso lengganing Jodipati, nek aku ora ngewangi Babat Wanamarta jaman semono. Apa entuk Pandhawa negara Ngamarta? Kowe ngewangi apa? Kowe meneng wae cangkepe ra satrapa. Ora kowe iki ngewangi ora, kowe meneng. Meneng diem. Iya iya. Aku nek omong apa-apa kuwi pokoke ngiyoi. Yo yo yo. Ngono entuk didomong loro. Apa-apa kok didomong loro? Hah? Nek kanan kaya ngene sampeyan notohke nyawa. Nyawane sapa? Nyawane Semar. Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ha? Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ya. Sampeyan bunga Semar mati. Wah, Bagong. Ilang tata kramamu karo aku. Kowe wani karo Werkudara. Nuwun sewu, kula ora wani karo Werkudarane, ning wani karo pambegan sampeyan. Sing rumangsa bener dhewe, ora iso disalahke. Kula ora setuju carane kaya ngono kuwi. Jane rasa rene kok kono wae. Lah ngopo? Aku tratapan. Tratapan, Dik, Dik. Malah nyanyi. Ayo. Saiki kowe ngecawa, Truk. Truk. Mangsulana, Truk. Lah piye? Aku ora patek wani nek ngene iki. Oh, jireh ora kene, kene. Wong kene wis kebacut nyegur kali, maju ya klebus, mundur ya klebus. Lah kowe beda pedhamane karo aku. Lah piye? Aku nek nyeblong kali ndodok sik. Dugang ora.
Kersane pripun? Ora usah nyuli karo Bagong. Wah, yen pancen ora trima karo lungane Sedewa, mergo tak tundung. Anak-anake Semar ngopo? Nuwun sewu, mbangane kula kelangan bapak. Luwung kula mati teng negara Ngamarta kula wujuti. Yo, metu njaba. Oke, Tru. Ora sembrono lho, Tru. Ndara Werkudara. Lho, wong kendeli ngene iki go wis bacuk nantang ora kaya kowe iki nantang kok mundur iki apa kuwi? Nek kaya aku wis bacuk nantang ngene iki iso luweh. Mbangane kowe karo kelangan bapak. Nek nganti Ndara Werkudara ora iso nemokke Ndara Sedewa, ora kersa goleki dina iki. Oh, rame-rame lantas marang-marang putung. Gecek ndas. Wah, gecek geti metu njaba. Weh. Nuwun sewu. Piye, Bagong? Anane kedadian kaya ngene iki mau merga Kresna nuwun sewu Sundarawati nyilih pusaka Jamus Klimasada. Iya. Sapa sing ngeterke tekan kene? Koko Prabu Ndarawati diderekke Koko Prabu Mandura. Nah, iki sumbering masalah. Hus. Ratu kok dihu. Sampeyan sing nderekke Sundarawati? Yo. Sampeyan ngerti mboten Sundarawati niku tenan-tenan apa ora negara Ndarawati ketaman pegebluk. Yai Prabu Kresna rawuh ana negara Mandura. Dheweke ngandhake karo aku matur karo anakku yen to negara Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane walyana Rama Temajati yen to tinimbalan pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Aku dadekke seksi supaya melu sowan negara Ngamarta. Terus aku matur karo Yai Prabu Darma Kusuma. Yen to para Pandhawa kudu ngelingi lelabuhane Yai Prabu Kresna. Tumuli dadi geger iki mau. Ah, iki. Sak ngerti kula, Ndara Werkudara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing ngubup-ubupi, nek ora ana sing ngompori. Sapa sing ngompori Werkudara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang nenggala wae. Hus. Kuwi nggonku. Aku njaluk. Lho. Nenggala dijaluk piye? Butuhe aku ora mengerti para kowe. Ya sampean kudu tanggung jawab. Sampean melu gawe masalah luwih Ndara Sedewa. Sampean ora gelem nemokke Ndara Sedewa. Kula sing ora trima. Lho, kowe nantang Baladewa. Lho ora nantang. Meng kula meng kepengin sampean tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Rata Mandura. Apa mbok ora wedi karo kowe? Ayo, nendi papane wong bondo itu metu coba legane atiku. Rugi. Apa wi? Ngerkoso kok tak njaba. Rajos. Jirih. Ora sakakan gelem tanpa kon ayo. Karepmu piye? Pokoke sampean gelem golek apa ora? Aku ora gelem golek. Ora gelem golek gulung wae. Metu coba legane aku padha. Bagong, Nun. Lah kowe iki ngopo? Nantang Koko Prabu metu saka Ndaturaya kok kowe malah begogok. Santai. Sing repot ra kono. Wong kene durung siap-siap kok yo mangkat yo saiki yo ndas lho ketinggalan kereta. Ora ono Baladewa kok nesune tentang kereta. Aku anggere mlebu nang kraton iki kabeh wis nganu apa jenenge kuwi? Njur do ngawur kata-katane. Puntadewa barang kok tentang. Ya sing gedhe pangapuramu. Mboten banten menapa. Wis kono nek arep genahke perkara iki metu njaba. Sendika ngestaken dawuh. Nyuwun pamit. Nyuwun pamit madal pasilan sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara Janaka kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Kuwi sing muni aku. Aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara nek kula nyuwun pamit nggih. Iya Bagong sing ati-ati. Njaluk. Sing ati-ati ning Sambikala. Waduh kok wolak-walik lho omong. Yem aku lunga sik ya. Inggih ngesraken dawuh. Suwe banget ketemu karo kowe.
Engko cipika-cipiki ya, inggih. Ayo kangen ya, inggih. WA-mu isih kae sing wingi to? Inggih. 081 125 250 375. Aku menghitung-hitungan. Inggih. Kuwi adimu kok? Inggih. Lemu banget. Oh ya aja sok salin nganggone adimu ya? Inggih. Sandangane aja sok ganti. Inggih. Nggone adimu ki nek tok nggo iso tok cantolke pundak ngene iki. Saking gedene. Ora tepung kok wis ngrasani pakaian dalem. Aku karepe dhewe. Aku kenal aja. Nyun pamit sinun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Mergi nek nganti kula mboten ngelingke Petro iki nek pun nesu wah. Bebayane tenan, yakin sumpah. Mboten mantra-mantra wujuding Panakawan, bedane karo sapa-sapa ora wedi. Apa ya nggih? Dewe nganane malam Setu nika gelut kalih Bathara Narada. Lho. Perkarane apa Bagong? Susukan teng jero kotak. Kok iso enggak ora weruh. Dosare kabeh. Bathara Narada niku musuh Petra disadol rame teng jero gludak-gluduk. Sing damekke nggih kula. Ya wis syukur yen to kaya monggo ngonten mawon nggih nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Bareng. Iya. Pun yen Ndara Janaka. Iya sing ati-ati Bagong. Ndara Sembadra sehat to? Sehat. Ndara Srikandi? Iya waras Bagong. Syukur. Pun yen Ndara kula. Iya Bagong sing ati-ati nune nggih. Oh iya nah. Nggih. Dadah. Inggih ngatos-atos. Pedone ora tak kandhani tuman wae. Wis merna-merna ae gawe masalah terus nang kampung ki. Adet malam Selasa wingi. Malam Selasa ngopo? Ora do ronda. Remi dolanan iku mengitungan kok kancane do ditempilingi. Nek mboten kula pisah ajur sak kampung. Kula terus mlayu saka omah tak eleke, "Truk, iso meneng ora?" Langsung lingguh. Petruk wedi karo kowe gila. Oh iya. Nggih mun ngoten mawon nggih ngabari tok. Iya. Njing ampun gawe anu tatu atine Petruk. Iya Bagong. Nggih pareng. Iya. Monggo. Iya Bagong. Pun Ndara Janaka. Iya sing ati-ati. Ndara Abimanyu sehat to? Sehat. Ndara kula nyuwun pamit. Iya sing ati-ati Bagong. Oh iya nak. Nggih sing ati-ati cerewet wae. Tone modar wae. Durung entuk-entukan dilokke. Pun ngoten mawon nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Nune nggih mengke ndak selak Petra malah gelut kali Ndara Baladewa. Ya nek Baladewa menang, nek nganti kalah, napa mboten mirang-mirangke ing atase Ratu Mandra niku Ratu Digdaya Sekti kalintang jayane perang kok nganti kalah karo Petra. Ha iya to? Iya. Ngoten nggih? Iya. Are. Iya. Pun nggih? Iya, Bagong. Pun nggih, mbuh racaturan. Oh iki wis krasa iki sing. Nek ora ngoten ndak ora rampun apa ya. Kula tak metu tenan sanipun mboten ajeng teng mriki mboten ajeng pamit wong tak pamit ya ora di perasaan babar blas. Pun nggih? Iya. Kula niku ya gumun. Aku ya gumun. Sebabe kok cerewet. Ora dikai dhuwit kok. Bagong Ratu lenggah Siniwaka ora nggawa prabiya. Waduh. Ndara Janaka, mengko yen wis tekan Karang Kadempel tak paringi. Kapan? Ya mengko mesti tekan kono, Bagong. Ndara kula kan duwe. Tegas iki aku seneng nek tegas niki malah seneng. Nek wong tegas ki sing kere tetep kere, sing sugih tetep sugih. Ngono kuwi karepku. Nggih sampun nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Pareng nggih. Iya. Wonten dawuh. Patena kowe? Nggih. Andakawana? Inggih. Pangling-kaling kula ki Lurah Bagong. Ora. Sehat to? Iya, pangestunipun waras. Nggodhe 300. Kangge menapa? Nek silise
Panjenengan menika ngambil dari dipun kunduraken. Iki atas nama Sinuwun Puntadewa. Aku kok nyilih kowe 300 sesuk le nyaur panjenengane. Menapa estu? Dipidana pati wae wae. Inggih. Monggo 300. Ah, ngono. Nek ra ngene ra entuk hasil aku.